Omah ready unit Cuwidek karo Surabaya rek ya, tepate ndek Desa Banyu Urip, bakal beji PDAM. Iki selangkah tok teko Surabaya rek ya. Cedek Jaran Kuping, cedek SMP 14, cedek karo Terminal Benowo rek ya. Omah nang mburiku iki rek, apik rek ya. Modern kekinian. Wis langsung cak gak suwe-suwe cak. Wis seperti biasa rek ya, wis oleh pager loster ngene iki ya rek ya. Engko nang kene oleh free pager wis ini rek ya, cuma si UTW ya. Engko iki carport ombo rek ya, sembarang mobil iso mlebu koyo Innova, Pajero, mod nah. Loh, ya, fase tambah depan wis kayak ngene iki rek ya, perpaduan batu alam. Kok nang kene ono lampu hias lho, warnane apik rek ya, coklat nah. Terus nang kene iki ono ruang tamu outdoor rek yo. Cara ngono sampean lek duwe tamu wis gak usah digawa mlebu menjero rek yo. Engko sampean karek nukono kursi ndek kene wis ning kene ae rek yo. Ben kekayaanmu gak diintip tanggane. Engko menggare iri ngono iku rek yo. Lah, terus iki kusene wis almini, pintune kok kuku tarung rek yo. Wis. Lah iki ruang tamu, ruang keluarga super gede rek yo. Kenek ge nyeluk wong sak RT rong RT sik mok lah. Lu plafone dhuwur rek ya wis drop ceiling terus nang kono iku ono kaca permanen. Dadi omah iki pencahayane apik rek ya. Kene iki posisi gak ngurip ya lampu rek ya, panggah padang sikan. Nah terus nang kene iki kamar pertama rek ya, kene gawe area ambekan syahdu nek bengi karo bojone sampean. Ya, pintune sliding rek ya. Oh, lunyu rek koyo ulut kesiguruli rek ya. Kamare jejer, saiki langsung nang kene rek ya, kamar kedua. Nah, kamar kedua wis sampai padha lah karo kamar pertama wis ono cendela rek yo. Nah, terus nang kene iki ono area dapur rek yo. Dapure wis L ngene iki apik ngene nggone wastafel, kompor, magicom rek yo. Nah, terus nang kene iki ono area cuci jemur ambek kena je tempat uduk soalnya nang kene wis tak kei pembuangan kene ku fiber rek yo. Dadi panas kepanasan udan gak ngarep udanan lah iki kamar mandi ini rek yo mau wae warek kan ala hotel bintang 6 ngono iku rek yo wis shower ready ada sabun ready rek yo klosete engko duduk rek yo lek sampean gak selem duduk pengen jongkok ya iso rek yo nah saya kita jelasno rek yo omah iki regane murah pol rek yo selangkah teko Surabaya ukurane 5x11 regane cuma 280 juta masih bisa nego. Nah terus free ku akeh rek ya pembelian dalam minggu iki free ku akeh rek ya free AC, free kompor, free kipas angin. Wis sampean njaluk apa maneh free kopi tak turuti rek ya. Wis ngono ae info teko aku dan digas survei lokasi siap dipinang yo. Lek sampean pengen survei, wis gak usah izin, gak usah sungkan langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.